Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Mbak Via. Guys, sorry ya guys, aku gak ngonten beberapa hari dan ini aku lagi amor Mbak Putri. Kok gelap? Ambek Lek Tri, ambek Asril. Lek sama Ratu TikTok, guys. Ini makan. Ini beli nasi goreng. Ini beli nasi goreng ning gane saudarane Lek Tri, di tempatnya ponakane Lek Tri, guys. Tapi manggone neng lokasine neng perempatan Getas. Kayak tak kamera belakang. Nah, segini, guys, iki porsinya banyak. Iki mau gen. Wah, genku tak longno gene Lek Tri. Soalnya aku kok ndek mau koma bar mam, jadi tak longi, tak kasih Lek Tri. Warnanya wis beda. Iki level tertinggi. Sakaratul maut iki. Tapi gak pedes. Tak pedes. Kurang pedes. Level dhuwur dhewe. Iki aku pedes biasa. Gak pedes. Lek Tri yo pedes biasa. Pedes koyo aku makan. Ya, sudah lihat apa ya. Ki bos geng. Wah, pedes. Gene Putri len lek malah pedes. Tapi yo ijek kena dimakan maksudnya. Mah. Tak wani. Telur. Kemayu. Loro tenan. Nganu, Kumat. Halangan gak? Mah. Delok kas lagi. Halangan. Sapa? No. Lah apa urung? Salat no. Tanggal 20. Apa nek salat no? Apa? Yo melak. Gak melak. Duh, Lho, tanggalane ngantek 30 lek. Duh, paling kayak seminggu Kan tau. kurang suwi ambek kowe. Adan, guys. Iki adan Isya. Enggak. Ini gak apa-apa. Iki, guys. Lek tadi kita gak apa-apa ya? Ini tarik ketok. Ya. Mbak Piyai jane wis tak dorong, guys, tak kon ngonten, tapi wong ora gelem. Pateni sik ya. Penonton sik, guys. Oke, ini lanjut, guys. Datang Cukup, guys. Biayaan ae. Biayane, guys. Mendo. Iki lho ono sik to. Cek kemebul, guys. Tiga. Nek wong Nanti kok sak porsine piro? Yo etok-etoke. Isin no. Iya. Isin isin. Tinggal makan. Iya, Pak. Monggo, Pak. Anak sego goreng, mie goreng. Nasi satu bungkus, bungkus pedes, pedes. Halah wis ndek guys. Gege aku ki pegel ya. Lek tadi. Ceringan-ceringan lho, guys. Gak entek iki. Gak. Dadi entekno yo. Aku enggak ngono. Trenge saya sapa? Ada apa? Ngono ngloroi anake ndek dhewe nang ngene no. Mbek gobes, guys. Aku lambeku kok ireng ngono lho. Lah iki malah. Gak nganggo lipstick Yo. Hitam. Omongan apa aku lagi pagi. Lho wong omongan wong mangan dijak omongan. Kalau guys bakule ning kono. Warna hijau tuh mana toh, Dik? Sesuk kok jare dijak ning salon Yongton. Apa? Dibayari apa ora ya? Dik, Wae apa semiran ya, yang Pak? warna ungu kok iso. Ngene-ngene menune gak hanya nasi goreng, ada kue tiaw sama rica-rica seliro. Sok kena jajal kue tiaw ya. Sampeyan awet berarti ning Sopo? kono. Ning kono. Ning kono yo ketemu iki yo. Ya ora nang kono lagi to. Bukan. Kerupuknya suntek sisan. Heeh. Nang tanah jadi kayak kerupuk ya. Kak. Kayak harga murah. Ngene Mbak Putri urung tindakno, guys. Yang tindakno. Ini pedasnya. Kue piye ndak Pedasnya tindakno? standar ya. Iya. Siapa? Sasi 10 kan. Aku nek gak poso sedeng. Tapi nek poso gak Iya ya. Man pisan kok. Nganu wi. Lembakan gak? Bentar iki yo. Iki yo ketok kabeh kok. Nah. Aku jane seneni Mbak Putri ya, guys. Kon ngonten. Lah nyapa Mbak biasa. Mbuh, Aku lagi bad mood gendeng rek. Beberapa hari ini, semingguan ini aku lagi bad mood, guys. Mood Mau iki wis 0%. Ndang ayo ngonten. Bad mood iki kayak males. Kayak wedi HP apa-apa iki wedi. Mek apa-apa iki wegah. Oh, cukup tahu nek no ya. Cukup tahu. Nah, Mbak Putri gak wegah, guys. Tapi nek ambek ayahnya gak wegah. Iya. Sembrono. Lagi jatuh cinta. Eh, Lagi bad mood, guys. Ngerti bad mood gak, guys? Rahasia iki. Weh, aku bad mood sampai saiki jane jek males ngono lho. Ini gak dipaksa Mbak Putri no. Iki mau tak peksa, guys. Wong iki ndang ayo. Oke kok. Lagi gelem. Tak mau ayo mumpung enek elektrik bering iki aku muni ngono. Heeh. Iki mau wis dimakan asline. Wis dimakan terus Udah gak kuat. Rasa dipaksa. Bilang nanti lek. Gentenan, guys, kapok weh. Yo niki wong los kok, guys, guys. Buka jam 4. Ready jam 5, guys, yang mau beli untuk buka puasa. Tutupnya jam 2 pagi jarine. Nek gak ya santai ngono. Dan dandang ya. Tak main aku ya. Aku ngenteni, guys, kan. Ngumpul yang rene to. Lah, Rizal ki golek rene, gak wis entek. Eh, tutup sampean. Jam piro? Selesai jam 12-an kok. Oh iya bener ya. Tahap 7 dek wingi. Tak habis. Jam 6 esuk tutup. Ora le. Paling yo sampai jam 2 kuwi lho paling. Paling kan jek nemu jagongan apa piye ngono. Iya kan? Iya enggak? Dulur elektrik ya, sing bakul iki dulur elektrik kok tak syuting ngene pas goreng-goreng. Omahe ndi, Dek? Milik. Milik arep endi? Oh. Mas, bukanya jam 5. Ya. Jam 5, guys, sampai sak kesele bakule. Sak mute bakule, guys, bakule iki. Menune nasi goreng, kue tio sama apa? Mie. Mie goreng ya. Bihun. Yang lain menyusul. Sundukane menyusul, guys. Ese yo menyusul masane iki. Aku yo gumun Mas iki bakul nasi pedes tapi gak dikei es. Asal kon golek dulu. Es iki mau golek metu, guys. Putri wi lho, delok. Gelut. Ini mau pulang, guys. Putri. Eh mendumen, Put. Ini mau pulang, guys. Oh, gelut iki wong loro wi, guys, masane. Ayo, Lek. Ayo, Ini loh, gelut aja. Ben wi kelakuane wong loro wi delok. Astagfirullah. Iki gawean piye lho yo yo. Putri. Yo, makasih ya, Mas. Apa ini? Iki nek rica-rica seliro, guys. Iki titipane wong. Titipane wong. Sampeyan ki bakal diisi sama sundukan. Sundukan, sundukan, sundukan. Kurang asin sithik. Kurang asin. Wong ada asin soalnya, Mas. Oh, bener ya. Mas, sundukane ambek asin ndang diredikan ya. Ya gak, nek menurutmu ya ora ya? Iya, sithik. Sithik tok. Oke, siap. Makasih. Yo, makasih ya, Mas. Sama-sama kurang asin. Awas. Ayo, guys. Putri mendul tenan nek. Oh. Dan iki lokasi neneng pinggir Tugu Getas. Sewot sewot. Hai guys, iki lanjut ya, Mbak Pia. Meh ngadahi buka pandan. Iki karek nuang kuwai, guys. Iki jane nuange kuah penak ambek apa teko cilik iki lho, guys. Tapi nih bocor ngisore. Kok gak tak udek sih ya, guys. Ini kloter kedua selama puasa. Mbak Pia udah bikin dua kali. Yang pertama kayak tinwale kotak, guys. Terus yang ini bunder. Ini paling murah, guys, soalnya Mbak Pia lihat yang TikTok neng anu wi, jual lagi 15 ribuan. Mbak Pia iki jual 10.000. Minggu kemarin jual 10.000, tapi hari ini tak undakno jadi 11.000, guys, soalnya gak entuk apa-apa, emang mepet banget ngono, guys. Dan neng kene meh tak jual 15.000 kuwi gak payu, soalnya pelanggane orang desa. Wong desa iki sing digoleki murah, enak, akeh ngono, guys. Isine akeh, murah, enak, wis jelas wis. Ini nanti atasnya dikasih taburan keju sama dikasih apa, guys, lo, guys, nggo mempercantik daun pandan. Alhamdulillah iki wis jadi, guys, lho. Ngene iki lho penampakane buka pandane Mbak Pia. Iki kejune banyak banget, gak pelit keju, guys. Kalian bisa lihat sendiri kan. Oh, buka pandan creamy banget, mosok iyo murah banget, guys. Ini hari ini bikin 25 cup buka pandan. Sebagian udah pesenan, nanti tinggal diambil. Dan ada stoknya. Jadi nek sing kurangan koyo winginane, guys, pesene trimo 2. Terus ternyata kurangan, balik neh jumuk 2 neh. Tiba sing diambil wis pesenane wong. Loh, guys. Ini nanti dapat free sendok, kantong plastiknya tetap ada, sendoknya gratis. Ini KP ukuran 300 mili, 300 mili isiannya jelly varian 2, ada varian pandan sama kelapa. Terus sama ada mutiara, kejune iki kalian bisa lihat sendiri nggak pelit ya, guys ya. Kejune nggak pelit. Ada variasi nih daun pandan ki tak bentuk ini ben estetik. Wes ya guys, ngono ae, cukup sekian konten Mbak Via. Semoga menghibur kalian semua. Dan jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.